Apa, Mbak? Golek payung. Iya, barang dikit wong turu Bang, mbok ya alon duwe enak ngono iki. Sekat sok. Ini golek payung ya. Dari tulung pisan. Yo. Ora ngendi. Bong yo. Tak nyilih rak Tak gua bong-bong. Nyoba gek wis ora Nyo payunge. Ora sida nyilih payunge. Lah aku gerak nyilih rek kok. Tak gua bong-bong kok. Dolan kowe. Lah kene ngopo dadak nembung payung kuasaku beng-bengan goleki aku iki mau iki. Lah aku ngerti nek kowe lek jiko kayak mesti suwe kok. Lah piye kok tak saki aku pas ngesaki ini ngopo dadak nembung Setiap payung iki lho. Setiap payung meng ngopo pikir ngene iki wis iyo. Rasane dadak nggo payung iki mlebu rene iki wis iyo. Lek jiko kayak suwe. Lah kok suwi iki kowe nyenting ngono nang kene, nang jero iki wis iyo. Rasane dadak pazungan. Lah iki aku repot iki kene iki kok buka kok goleke payung.